Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'du. Kepareng munjuaken atur wonten sahandhap pepadaring para pepundhen sepuh bini sepuh piyang ngaji sepuh para alim para ulama para tamagung kakung semana putri kang satuhuluring budi malih kunjuk kang hameng ugati Bapak Rosmani Sagotrah Ibu Suryantun kang hameng ugati kang dahat kula bektosi para wakaning atur sumangga kula dherekaken manengku puja puji syukur marang rasaning Gusti dat ingkang marang dat Allah Subhanahu wa taala ingkang paring nugraha katentreman wiwah kawilujengan mring panjenengan dalasan kula saengga ing ari kalenggahan menika saged nuhoni pamundhut warga kang hameng ugati kanthi rahayu widadanir ing sambikala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad katur kunjuk dumateng jalma pinilih kekasih Gusti Kanjeng Nabi Rasul Muhammad. Mugi lumunturing pangayoman syafaat lumeber tinampi panjenengan dalasan kula wiwit ing donya kongsi ing delahan. Amin. Sangjaning para tamu kakung putri kasaduluring budi swan kula wonten ngasuh handika sadaya. Hangandhik ridhanipun para kadang bayi musik campur sari ingkang wingking mijil saking Balong Ponorogo sinenggoyong kadang-kadang saking Wahana Audio Sound System kadang-kadang Gusta Multimedia Gusta Ponorogo Live Streaming tan kata lumpen K2 Lifting nuhoni pamundhut keluarga ageng Bapak Rosmani dalah Ibu Suryatun Sagotrah genyong gelar tasakuran genyong kepareng dawapaken ingkang Atmojo Putri Wong Ayu Ras Silinda Surya Chandrawati ingkang dawuh kelawan Wong Bagus Bayu Kristanto putra Jalu almarhum Bapak Marsi dalah Ibu Suparti Mijul saking bangsalan Sambit kanthi pengaten anggrawaken sangyaning para tamu nyuwun tambahing pangestu ingkang wilujeng lumuntur mring temanten manggon keluarga kang bagya mulya kinacaken samening bebrayan menastan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tuwin barokah amin ya rabbal alamin. Kanthi pengaten ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng dalu wilujeng pinalenggah sinambi nglaras kridhanipun Bayu Musik Campur Sari. Wilujeng pakarya Bayu Musik Campur Sari. Nuwun kula nuwun. Rasulullah sadiq
ayo nyambut gawe iya iya Menika pancen kula sisih rada mangaler Mas Bayu mangapunten. Awit menika panune dereng mantun. Iya. Monggo diaturke uler kambang dhisik Mas. Uler kambang ya Mang. Kula sungsungaken kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Rosmani dalah ibu ingkang amengku gati panjenenganipun Ibu Suryatun ugi kaprah panjenenganipun Bapak Kurwet. Ya tak aturke uler kambang kangge panjenengane kinarya jejampining sayah ya Mang. Uler-uleran dhisik, monggo Nduk Vela. Monggo Mbak Vela. Injih. Iya, aja nganti kalah lucu lho Nduk. Iya. Nek lucu aku surut kok. Iya. Bace lawan peti utama yen
gedang kelapa dasar bekas terprasa Iki uga nampa nawala lumantar panjenengane sederekipun Kang Mengku Gati. Apa mak? Kunjuk mangke panjenenganipun Bapak Rusmani utawi Bapak Kruwet dipun kanteni panjenenganipun Bapak Carik katuran minggah wonten sangajenging pepanggungan. Katuran apa mak? Katuran dana swanten, Nduk. Katuran berkah ya, Mang. Lajengake Nduk Wela mangke wonten sela-selaning pagelaran diaturke. Ngono ya Yung iya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Kadang-kadang saking bayi musik menika pun lajengaken rada sigrak ngaten nggih Kang Mas. Awit menika sampun tabuh 9 langkung 10 menit. Oh ya jamku basa iki. Nggih, Mas. Niki kula aturaken ingkang sepisan diaturi jumeneng kunjuk dumateng Mbak Vela rumiyin Mas. Monggo. Jame teguh ya basa. Yahene 9:30. Monggo Mbak Vela katuran jumeneng. Yuk. Ngaturake wilujeng dalu Dik Vela.